Nun sewu Premban. Miturut ingkang putra Ndrawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salaki rabi menika gegaranipun namung tresna. Jalaran ngibaratipun tiyang keplok menika mboten kok asta setunggal, nanging asta kalih. Temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten yen. Mila kathah ingkang sami nyebataken dasaring tiyang badhe mangun Bali Wisma menika wonten setunggal seneng, angka 2 kenceng, angka 3 kepareng, angka 4 wilujeng. Seneng, kenceng, kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Menawi wonten negari Ndrawati menika tasih dipun agem seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke boten badhe sae kedadosanipun. Ingkang angka kalih kenceng, ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekadipun inggih kasinggihan mekaten. Sabab tiyang mangun Bali Wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking amargi sasampunipun napaki Bali Wisma menika kala wau badhe dhateng pacobaning gesang ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Mila menawi boten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salaki rabi. Tiang sepuhipun ugi sarujuk, tiang sepuh temanten kakung lan tiang sepuh temanten putri. Sabab tiang mangun Bali Wisma menika mboten kok njojokaken awak piyambak, nanging uga njojokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih. Menika tiang bangun Bali Wisma. Wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng. Mboten ketang namung sarwa ringkes kedadipun wilujeng dipun seksekaken dhateng tangga tepalih sederek. Sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingkang dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun Bali Wisma menika boten nagahan